Bonus kabecikan Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 2 Maret taun 2026. Kapetik saka Injil Lukas bab 6 ayat 36 tekan ayat 38. Nuwun sewu Pak, menapa kula saged nyuwun rempesanipun? Pitakonku marang sawijining wong lanang sepuh kang lagi panen sawi daging. Kanggo makani pitik ingon-ingonku, aku pancen asring golek rempesan utawa sisa-sisa tanduran sawi sing ora payu diedol, nanging isih iso digunakake umpamane kanggo pakan pitik. Oh iso Mas, monggo sampeyan njupuk-njupuka. Wangsulane semanak. Aku banjur madai rempesan sawi entuk 2 karung ukuran 50 kiloan. Bareng aku pamit, bapak mau nggawa sawi sak pondongan. Niki Mas, mangke saged dimangsak. Waduh, bapak niki kok sae sanget to? Wong dipun lilani mendhet rempesan mawon pun bingah, malah diparingi sawi ingkang sae. Kandhaku. Mboten napa-napa Mas, tiyang gesang niku rak nggih kedah sami wang sinawang to, wang sulane. Bungahku matikel-tikel, wis entuk pakan pitik, isih diweni sayur meneh. Jan Gusti ki maha becik. Prastawa cecala ujug-ujug kemliwering pikiranku rikala nglelimbang waosan dina iki. Ing waosan Gusti Yesus dawuh marang para murid supaya padha darbi sifat ambek welas utawa murah hati, kaya Allah yang Rama piyambak murah hati. Wong sinebut darbi sikap murah hati rikala demen tetulung, seneng weweh, ora medhit lan seneng ngapura pepodo. Saperangan sifat murah hati mau ndak temokake ing pribadine Pak Tani kang blobo, seneng andum weweh tanpa mritung-mritungake bab tuna badine. Beda karo saperangan gedhe wong kang kudu mikir dhisik sadurunge andum weweh lan dijaluki sumbangan. Mengko gek rugi, mongsok menehi wong ra dikenal rak ora ana paedahi lan sak piturute. Ora sethithik uga wong padha golek-golek alasan amrih dhuwit lan beranane ora kalong, nanging sewalike tansaya ngrembaka lan terus ngrembaka. Bapak tani iki ora mengkono sikape. Dheweke ora mikir bakal rugi rikala menehi. Dheweke ora mikir apa bakal antuk liru, ganti utawa piwales. Sing ana pikirane amung kepriye bisane tumindak becik antara sesama manungsa. Kabungane mapan ana kono. Mula praupane ya padhang sempringah sinambi ngulungake pondongan sawine. Ana rasa ikhlas sumunar ing praupan kang sumringah iku. Ana rasa tulus kawetu ing sikape kang semanak. Sajake kanthi pakon ngrasuk sikap murah hati utawa ambek welas, Gusti Yesus ngersakake para pendereke blobo sak blaba-blabane. Wong kabeh kabutuhane urip wis kaparingake dening Allah yang Rama sacara gratis turah-turah. Hawa ora tuku, semono uga karo padhanging srengenge. Akeh uga sedulur kang ora kudu tuku banyu jer ing pekarangane kanggonan sumber kang becik. Minangka paneguh marang sok sapa kang ngrasuk sikap murah hati, Gusti Yesus paring bocoran cumawise kekucah dalem Allah yang Rama kang uga tetep turah-turah. Jroning panyawiji marang Allah pancen ora ana kang kekurangan. Para tresna pelem kinasih ing jaman materialisme iki kita kaelekake kanggo ngrasuk sikap ambek welas utawa murah hati. Muga pengaruh materialistis bisa kita tanggulangi saengga ora ngikis jati diri minangka wong Katolik kang kudu darbe sikap ambek welas. Suawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamosai
Kawula mujuk sembah nuwun awit penget kangge terus nyampurnakaken diri kanthi ngrasuk sikap ambek welas lan murah hati. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.